Kok entuk kok malah oleh-olehan wedhus iki. Nggih. Mas Harib iki dikai wedhus. Mbak Yune iki lho. Nggih. Dene arti sate jenenge sate kambing muda ya, coy. Iya, bener. Sate kambing muda. Kambing muda. Wis sebar iki. Iya. Aku sik to. Kira kapan nak mulai? Eh, Kingko. Tapi ini selamatan. Enggak. Tinggal acara ya. Yo, keluarga. Acara keluarga lah. Yo. Oh, iya weh. Kulek mabu aku tak mau sesok. Lek Arab yo nemah ku. Lah, aku lho. Kambing muda ya, coy. Kambing muda, coy. Iso iki. Yo. Cerita piye? Apa iki ceritane yo dikeki lah. Di lanang wedok weh. Wedok. Setri di sate nih. Tinggal ya di sate banget. Lah, apa jane? Tak kira diwu bener-bener di sate, dibae to wedhus e. Raja lewak, bak, baker.